Bendina tanggapan ya, Nok. Mboten sasine selo nggih sepi. Sura. Ding. Kok masa to sepi? Sepi. Jenengan nggo sepi no. Lho ndak maksude kowe rak aku rak bendina awan bengi iki storymu rak mesti wening tanggapan. Nggih. Lawas niku kula upload malih. Oh, dadi nek mung upload lawas ben ketara laris ngono apa? Nggih no. Jane kowe iki sindan laris kok ora. Aku kok nganti tekan tanggal 10 terus tanggapan. Wong kene melu Pak Jakun ya. Nggih. Kok jenengan semerep mo? Ya aku ki mbok kowe ning endi ro lho. Nggih. Bapak arep dikaya ngapa wong kowe iku mantil ana jroning atiku. Siswa sing paling tak tresnani tak sayangi iki sampeyan. Oh. Ngaten nggih. Iya. Liyane ora tak batin blas. Sing nembang aku sing nembang kae nangis sak jroning atiku gawething ora mau krungu. Dan pot Saniki riyin nggih ngoten nika. apa? Saniki nggih gedhi. Ya ora. Lah. Ya Le, aturna kesucian ati, apal loro sing ngendang. Ya, mangga kaya napa sik nok, sik tak selani maca nawala nggih. Ya. Nggih. Katur dumateng Ki Nanjaya Tomasun Gondrong ingkang ngayahi jejiban dalang legendaris dari tahun 92. Iki berarti 92 nganti saiki wis ana pira nok? 30. Aku mayang rak wit umur 12 tahun to. Nggih. Wonten jagat pakliran mugi tambah kuncur lan sedaya selaminya. Kula wengi dan wayang saking Jawates nyuwun gending Slendang Biru, Setya Tuhu, Madiun Ngawi, saking kula Mbah Kurmen saking Telatan Jawa. Jan mboten ketinggalan Mbah Kurmen. Mbah Kurmen ki ya wis 92. Dadi aku mlebu Kediri daerah Ngancar ki 92 biyen. Gamelane iki sik nyilih abang. Aku dibayar 375. Sinden iki bayarane sik 3000. Riyen niku. Heeh, yoga ki 2500. Angsal napa sakmonten mo? Loh, zaman semono ki ya wis oke lho, Nok. Tukoke sarapan ya dadi pirang-pirang dina. Ya, mangga diaturke kaya napa? Aja dipadakno isun. Apa kutusan sujud nangisi welas asih iki aja dipadana isan ampi waya mergo isan sing sempurna aja dipidana welas asih isan ampi kemalan donya kesucian hati hidup angga isun welas ngriko welas teko ati nisun lan isun sing ngarepno barang biayen diwujute tekan riko omong kutusan sujud nangisi welas asih
sembah nuwun Pak.